apa sih? Kumpulno ya. Oh iya, dikumpulno. Apaan sama dibuai? Ar. Ngocok wis gak usah aku iki lho. Ngomong Ar. Serek Febi Dwi Jayanti. Anda jangan di riwariwi. Nama sih, tegangnya kari-kari. Iki seksi apa? Tangannya. Senengane foto-foto, tapi gak tahu di upload. Iki Mbak Elo, Elo garis. Iki Ari Mabolu, Ardi Wetan. Ustad Fairon. Lho, akeh ditokno akeh niku akeh. Akeh ning Mas. Jokowi. Indra. Mantan ketua era zaman Soeharto. Iki Yuni Loendo. Apa? Arek iku ndi? Arek ndukung ya. Ndukung ya, Man. Nur Aida lagi lho. Dah, midah. Oh, iki Mida, Facebook-e. Iku mburi ka Ubet. Ubet seksi gak karu-karuan. Gak karu-karuan, no, seksi banget. Nek ana masalah apa-apa menunggungi Ubet. Cret. Niki Ubet. Kepada Polsek Wonayu. Mboten apa? Cret. Cak Arif. Bengkel sembarang kali. Apa Irpan? Wak Mudin. Iki Ubet pinggir kali, tunggu Mas Ulung. Pudin Biang Kerok. Iki sopo rek lali aku jenenge? Sopo jenengmu le? Ferry. Oh, Ferry Irawan. Sing duwe Banjari sak tanggul. Selamat datang di penampakan peringatan Hari Raya Idul Adha 1436 Hijriah. Iku mbejo burine. Iki senengane iku. Ya, sawane kode Mbak, sumpah lho, tapi jek arek cini royokan sanes. Lha 17 niku. Sisa 17 iku. Sisa. Apa?